jadi papan gale. Wow. Orang pedesek semata. Pancen takut. Om Kertosolo Tegoy, yen akrab laifan, pasti pengalaman. Yo, ning ojo seneng ati, yen bisa ngalahke aku. Om Kertosolo, ayo, tumuju ning papan iki sapa? Hei,
dicopoti. Wis tak coplok. Lah kan soe. Lho. Oh. Lah kok melu? Lho. Iki wis tak coplok kok. Coplok. Kancil iki ngene, Mang. Ayo. Wong ora tata jangan. Ayo. Coba. Wong gak tata. Wis ngene iku, kaya kowe. Lho kancane ora kok. Kancane. Lho kok sing delik iki sapa? Hei, Kancane kok ngene. kowe dungu apa ora? Dungu apa? Dung. Iku lho, Mbak. Nganggo. Hei, balik. Balik ora. Ora ono suarane. Apa ora ono suarane ku? Mau Apa? jarene ono swara, Mang. Ana swara ra? Ton, Lho yo metu nek to. Iya padha ae. Hei. Omongi. Sama sedep enggak? Aduh, Hei. Ngono ora dimangi lho. Nanti pegel aku kaya mlayu. Jangan ditinggal, wis aku. Jono. Iki piye, Cak? Hei. Ketok ae. Aku kocoke. Melayu kacake dicincing. Hei. Pocong iki ra umum. Iku apa no? Nah, tak rogoe. Ora apa bawa papan. Iki lho apa ya, Blas? Hei. Hei. Hei, aja hei. Aja iku. Ora katokan. Itu kuwi. Maye to katokan lho. Ora tukon. Lah iya. Lah terus piye iki? Eh, bapak no taleni lho. Ben nutupi kamera. Wis ha, mulai ha. Apa saiki bisa gowo-gowo ana hati. Oke, mati. Apa lu teh? Ayo teh. Iya lah. Cocok kuat lho, Blas. ya Allah. Hei, sakit penontonnya iki lho. Apa? Iki mah jare mbok kon buak saiki diganduli. Takon mulai go mleti kalau. Dong, Kok dipotong kok dapat. dong, Ngono. dong. Rekasane uripku le yo. Iki wis mati kok urip. Wis mati. Wis mati. Lali aku. Dong, cong culindro, Maksude. pocongku culi. Kocoke kon nguculi. Wani ora, wani. Wani ora. Coba dumo kok sing kono. Hei. Kalah ame lho. Patang itu tak semangatnya kono. Ora kaget. Kose kene kok iso tak kemana. Tak koi jaluk apa? Kok jalan apa? Didongano ya lho. Kondong ano. Bongakno men Lasmin. Kowe kok
Busut iku jak wong Medan. Iya. Wong goblok. Anu dene lah. Yo celana iki. Kasa temen berapa tangane Mbak? Wong tuwa kok ditumplek nganggur. Mbak, pilih iki, Mbak. Oh, cekak foto kowe. Kenapa? Wah, kowe karo wong cuwek kok sembrono to, Le. Sembarane ngono. Jalane lunyu ki lon-lon ae ngono. Kemana wis elah? Alah iki malah ubung-ubungno ngande kepleset mbok geblak dhewe ya. Alah ora sanggo menekan gole, Le. Malah iki ngajeni wong tuwa, Mbak. Ngajeni apane? Paling koyo mbok tumplek neh. Ora. Hah? Ora kaya iki kecak sitok iki. Wah, aman iki ora. Iki cara mbiyen tak lebokno sedeng tak balekno kok, Le. Balekno ning Balekno ning dik. Dalane. Dalane wis ajur. Monggo. Aku lungguh kene. Nggih, monggo. Ya wis. Dinara, Mbak. Ya, Le. Heeh. Oh, ndi mang petatung? Eko lho, Mbak. Hah? Ndi? Apa? Ana apa kowe iki mbae mbok eret-eret? Pecang. Kowe campur yang dengkulmu amblek ngono. Apa? Pacang. Ngomong kok ora genah. Lah nek napa nyangkut terus apa? Kamu tak apik. Wis, Lho Mbak. maksudnya mbae mbok tekakno kene iki lho. Apa nyampurna? Ya, Aku medeni wong. ora gelem ilang. Ora gelem. Ubur-ubur terus. Iya. Jak ngono ngomong alele. Ngono kok repot. Wis pirang dina lho iki? Dino, Mbak. Ah kok suwe men. Pitung dino, pitung bengi, medeni bocah, medeni. Ngomong cak angkat 2 menit ngono kok. Lho bocah kok Ya wis ngene jarene. Aja kuwatir, engko anggere tak rapali, tak dongani ya ta. Terus tak weke japa mantra mesti ilang. cukup didongani Joko Mantra silang. Lho ya ora to lho. Biasane iki mbae iki nganggo borampen ngono. Bang jaluk gorapen. Ben sampurna. Bang jaluk gorapen roh ora. Kowe kok. Kowe pira gorapen? Gorapen. Yo. Kadang. Ah, iki panganan entek ae iki. Gorapen kok kacang telo. Borampen iki ya menyan dupa kembang ngono kuwi. Tak golek. No. Tak golek. Aja golek to, Le. Nggo syarat iki kudune ya tuku. Tuku nek ada duit. Mana ada duit? Tapi lapo? Hah? Yo res. Semuanya aku ora ana sing nggawa dhuwit blas. Alah, kere kabeh. Alah. Utang. Iki apa le? Tujune mbae sangu. Ora sangu. Nyah, 4.000. Kuwi tukokno 4.000 ada 2.000. Iki 2.000. Lah 2.000. Ah, bener ki nak kotlok iku. Iso koclok. 4.000. 2.000 lho jare tak sini. Alah ngeyel kok iso sawangan iki gambare wong wedok pira le? 2.000. 2.000 to, nak tak walik iki gambare wong lanang. 2.000. Nah, saiki nek 2.000 ditambah 2.000. Iya, 4.000. Ah cepet tukokno menyang kali dipo ya. 4.000 ngene-ngene ae iki kok. Andane ngeyel ae iki. Nek upah bebas padha kendire. Ngawur ngarani wong tuwa. 2.000 dari 4.000. 4.000 iki angkane Sing lho. waras meneng, Guys. Piye neh? Sing waras meneng. Monggo seneng aja geger dhewe. Kowe entuk le. Nah, nek omon kowe kok pinter le. Gorene menyan karo dupane. Dupane gak ono nak menyane ono. Dupane entek. Arek menyane entok. Mateni wong. Mandi apa ora? Ya wis ngene ya le. Kowe aja ganggu, sing penting ana syarate. Lungguh kabeh. Do meneng ya. Bae tak
maca rapal. Centelehet. Anak sapi jenenge Pedet. Wis suwe. Ora ana sapi jenenge Gurem. Rapal yo Le. Kok senengane nggagu ae. Heeh. Wong kok. Aduh. Beh. Apa? Niki menyan apa to, Njul? Suarane kok plekotok. Alah yo. Lah iku kok apa semarai Le? Heeh. Aduh, tulungi tolong bae nyusap aja. Lara putung kek. Oh, glogok jaran kowe. Ora pisan ora pindho kowe. Kenapa? Ana mbek menyan kok bledhas iku. Wes go minggir. Bagus akeh. Waduh, maten wong. Ora lah. Anu ae. Wis sik. Bae cukupno banyu. Hah, banyu akeh nggo rai-raimu kono. Akeh wong tuwa. Banyu akeh, banyu putih. Tambeni kopi sih ya. Hah. Iki ngawur kok, mana kok kopi kok mebul iku. Banyu putih, Le. Banyu, heeh. Ora. Golene untuk ana ora. Ya, iki lho pinter. Oh, lah wis iku go minggir sik. Nah, yo. Heeh. Iku anune gorene. Heeh, anune gorene, heeh. Piye le, Cak? Ono lho, Ples. Iki kok ngawur ae. Nah, aja kono. Kadoan yo, Le. Kene lho ngarepe bae. Hah, kowe iki ya padha ngomong terus. Kene lho. Mbah, jane kono go tambah udan. Ngawur ae. Jage, pet tak sampurnakne. Nah, iki kok. Nah, wis. Hop. Nah, ngene lho. Ben gampang. Wis diulugone kono. Ulgo. Orang ngono. Dina iki mau kuwi Cak. Ya piye? Bareng tak sumpel kok balik nang rae dhewe. Walah. Kipas mekan marah, Mbah. Ya. Wis ora apa-apa. Sing penting sampurna ya, Le. Ya wis meneng. Pocong ayo tak jaluk guna kuasa tangi. Ayo tangi. Ayo tangi. Ayo. Poconge ora kelar tangi Le. Nah, kesuwen nek semaput tok. Nah, wis. Nuwun masur, matur suwun. Lha iki apa? Arek naleli kencengen. Ya wis ana, Cang. Endi? Kono. Kono. Heeh. Oke. Ya wis rono ya. Nah, wis. Bala make tas sithik, Cang. Akeh. Tak tokno ya. Oke. Wis. Tubeh. Apa, Mbah? Metu kabeh, Le. Ayo tubeh metu kabeh. Nah, ayo metu kabeh. Ya, metu kabeh. Ayo siji ayo kabeh menyusul ayo. Tubeh metu kabeh. Ayo tubeh metu kabeh. Aku sing teko, Mbak. Jalinane metu. Alah, Mbak, aku tak. Aduh, mateng aku. Kepleset ki lho tamekno.
Wah. Rimis Mbah dalane lunyu. Ora ngono. Kowe ndek iki jek gedhe dhuwur kok saiki mengkeretno. Kok karek sak umprit ngene. Wah ya wis kono, madhep rono lho. Nah, wis ayo kabeh nyusul ya. Ayo nyusul. Nah. Niki maneke metu, tak tokne kabeh pokoke. Ayo, Jus. Jus. Nah, ayo ta. Ah, iya ya. Wes gak ono nah. Nah, iya kok. Kok iso. Wah, isih keras ah iki. Nah, keras. Ayo. Dinah iki. Lha iku piye lah, Cah? Kok do ngono malah. Del, ayo Del. Del. Kok sik, Mbah? Ayo. Karena wijak tak peme, Mbah. Iki kok iso. Tadi dilo, Mbah. Ayo, metu. Iya, Mbah. Iya kok. Nah, kok boleh ya. Ngono. Nah, wis ya. Senengane kok ngono. Wis, siji ayo Til, kuntil metu sak Til. Kuntil anak. Metu no lah kok apa. Nah, dia lah. Wes ngaco hihi kowe ayo jam rono. Nah, dime soalnya ayo rono. Rono ayo rono. Nah, ayo. Wes metu kabeh. Le. Dilanjut Mas Sari. Anantapa Shaye Apatite This is DJ Alfie Revolution. Apatito Apati good Apache Anantapa Shaye Apatite na Apatia Apatite Apatito Apati good Apache Shaye apatite na apatia apatite apatito apatiku apache ananta pache apatite na apatia apatite apatito apatiku apache. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Gede ya mari lah lele. Wis do balik. Ayo. Tresna
Senajan to prajurit ora kuwowo pertandingan lan prajurit cokap bakal juga. Nanging Gopati ora bakal mundur oleh sak perangan. Nuwun sewu